Salam sedherek-sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Dinten menika kula badhe mbabaraken malih renungan singkat. Nanging sadèrèngipun kula ajeng mimpin donga rumiyin. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang Maha Asih, Gusti matur nuwun kagem wekdal menika kawula badhe nampi lan mirengaken sabda paduka. Mugi-mugi Roh Suci paduka nuntun manah kawula supados ngertos lan nindakaken punapa ingkang dados kersa paduka. Amin. Renungan dinten menika kula paringi judul Ucul saking Belenggu Gesang Anyar. Sekapendhet saking Yohanes 11 ayat 53 ngantos 51. Sawise matur mangkono tumuli nguwuh kalawan swara sora. Lazarus metuwa. Kang mati banjur metu, tangan lan sikile isih kablebet ing ules, lan raine katutupan ing kacu. Pangandikane Gusti Yesus, uculana ulese karben lunga. Cariyos Lazarus menika boten namung babagan mukjizat ngenengaken tiyang pejah, nanging ugi babagan panguwasanipun Gusti Yesus ingkang ngluwihi pati. Nalika manungsa rumaos sampun boten wonten pangajeng-ajeng utawi pengharapan, Gusti rawuh mbeta gesang. Wonten kalih bab ingkang saged kita sinaosi saking ayat menika ingkang sepisan. Panguwasanipun sawontenipun Gusti. Namung kanthi pangandika metuwa pati kedah teluk. Menika ngengetaken kita bilih boten wonten perkawis ingkang boten saged dipun uculaken dening Gusti. Menawi dinten menika kita rumaos pejah margi dosa, putus asa utawi momotan gesang, mirengna swantenipun Gusti ingkang paring gesang anyar. Ingkang kaping kalih dipun uculaken saking ules. Sanajan Lazarus sampun gesang, piyambakipun tasih kabungkus mori lan ules. Kain kapan. Gusti kersa kita boten namung gesang nanging gesang kanthi mardika. Kadangkala kita sampun dados tiyang pitados nanging tasih kabungkus dening ules, masa lalu, rasa ajrih lan pakulinan awon. Gusti kersa kita ucul saking belenggu wau supados saged mlampah kanthi mardika dhumateng kersanipun. Gusti Yesus punika marginin gesang. Sampun ngantos kita kacuwan awit sawontenipun Gusti tansah ngajak kita. Wekdal saking kubur pepeteng dhumateng pepadang ingkang ajaib. Menika renungan saking kawula, mugi-mugi dados berkah kagem panjenengan kalian kawula. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Yesus ingkang luhur, kawula saos syukur awit panguwasa paduka ingkang nangekaken Lazarus saking pati. Kawula pitados bilih panguwasa menika ugi makarya wonten ing gesang kawula. Dinten menika Gusti menawi tasih wonten perkawis ingkang belenggu manah lan gesang kawula, menapa punika dosa, rasa kuwatir utawi tatu ing masa lalu, mugi-mugi paduka kersa nguculaken paringi pepadang margi kawula supados kawula saged mlampah kanthi mardika lan ngluhurake asma paduka. Mugi-mugi paduka tansah nuntun jangkah kawula wonten ing gesang anyar
ingkang kebak berkah wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.